Sangkan paraning dumadi dudu mung omongan bapati, nanging pangeling jero kanggo wong sing isih urip. Pitutur iki ngajak kowe eling, asalmu saka ngendi, lakumu wis kaya apa, lan balimu arep nggawa apa. Nduk, ukara iki aja mung dirungokake nganggo kuping, nanging ngrasakno nganti mlebu ning ati. Sangkan kuwi asalmu. Kowe teka ning donya iki ora nggawa bondo, ora nggawa pangkat, ora nggawa omah gedhe, ora nggawa gelar, ora nggawa jeneng mulya sing saiki kok banggakake. Nalika lair kowe mung nggawa tangis, awak ringkih lan butuh welas saka wong liya. Ngadeg durung bisa, ngomong durung bisa, mangan wae isih kudu disuapi lan dirumat. Mula aja gumedhe mung merga saiki kowe wis kuat, wis bisa mlaku lan bisa golek dhuwit. Aja rumangsa kabeh sing kok duweni kuwi murni merga pintermu lan kuatmu dhewe. Ana donga wong tuwa, ana pitulungan liyan, lan ana welase Gusti sing kerep kok lalekake. Dumadi kuwi lakumu. Manungsa ora cukup mung urip, nanging kudu sinau dadi luwih becik, dadi luwih sabar, luwih andhap asor, luwih ngerti rasa, lan luwih bisa ngempet nepsu. Sregep nguber pangkat, nanging budi pekertine malah mudhun, lisane tambah gampang nglarani. Nanging akeh wong saiki mung sibuk dadi sugih, dadi misuwur, nganti lali dadi manungsa. Nah, sregep gedhekake omah nanging atine saya sempit, sregep ngatur donya batine ora ditata. Sregep nambah bondo nanging syukure saya tipis, sambate saya banter lan atine ora wareg. Katon rame ning jaba, katon menang ning mripate wong, nanging batine sepi lan tentreme ilang. Iki sing nylekit, kadang uripmu abot dudu merga rezekimu sithik, nanging atimu ora nrimo. Kowe kerep bandingke lakumu karo wong liya, nganti lali yen saben wong duwe dalane dhewe. Rezekine tangga kok delok nganggo iri, kabegjane kanca kok rasakake kaya lara ning atimu. Padahal saben wong duwe wektu, duwe ujian, lan duwe tangis sing ora kabeh katon. Paran kuwi tujuan balimu. Saben sing urip sak kuwate apa wae mesti bakal mulih. Sing saiki gagah bakal ketemu ringkih, sing saiki ayu bakal ketemu tuwa lan owah. Sing saiki sugih bakal ninggalake bondo, sing saiki kuwasa bakal tekan wektu ora bisa merentah. Mula kanggo apa gumedhe? Kanggo apa nginjak wong cilik mung merga saiki kowe ana dhuwur? Kanggo apa nyakiti ati wong, ngedol sedulur, lan ngalahke wong mung kanggo menang sedhela? Sing kok gawa bali dudu isi lemarimu, dudu kendaraanmu, dudu omah apik sing kok pamerake. Sing ngetutake yaiku lakumu, niatmu, tembungmu, welasmu, lan kabecikan sing tau kok tandur. Asalmu saka Gusti, lakumu kudu nganggo budi, lan tujuan balimu uga marang Gusti. Aja nganti tekan pungkasan kowe lagi sadar yen sing kok kuber mung bayangan lan titipan.